Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, isu iki kowe ketemu meneh karo Buhar, yaiku pelajaran basa Jawa. Sadurunge Buhar jelasno bab pariwara, ayo pelajaran ini dibuka kanthi donga supaya apa sing tak sampai namengku manfaat kanggo kowe kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi aswaji wa alihi. Summa ila ifanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama ikhmin wa sholihin wa alihim wa jamil wa tibu kurabin khususan sayyidina sehatul qadir jalan babil khusus ila arwah umusi LBK dan semua dan selalu mendapatkan rahmat dan ridho dari Allah SWT. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawa'id wa tunalu bihil raghaib wa khusnul khawatimi wa yustasqal ghumamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin بأدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. ربي زدني علما ورزقني فهما واجعلني من الصالحين. آمين. Bocah-bocah, isu iki Buhar arep jelasno bab pariwara. Pariwara yaiku kowe lek ngarani woro-woro, iklan ya. Dadi pariwara iku yen ing bahasa Indonesia diarani iklan ya. Pariwara mujudake pesen utawa pawarta sing isine tawa-tawa utawa promosi sawijining barang jasa lan perusahaan marang para konsumen lan calon konsumen. Dadi pariwara iku wujude pesen pawarta ya. Lah isine apa? Tawa-tawa promosi. Sing dipromosina apa? Barang jasa ya. Nah, ning kene biasane pariwara kuwi, iklan kuwi dipasang ing sajroning media massa kaya to ing majalah, ing koran, ing radio, ing televisi lan jaman saiki sing akeh yaiku ing
internet. Sing isine nawakake utawa ngrayu marang wong liya supaya gelem nuku lan gelem gunakake barang utawa jasa sing ditawarake. Mulane ning kene pariwara kuwi ya kudu sing menarik, aja dawa-dawa kata-katane, ya. Kata-katane cekak awos. Titik nanging isine menarik, ya. Iku lek iso gawe iklan kuwi, ya. Jroning nawarake, mamerake, apa dene ngajak marang para konsumen jroning pariwara iku lumrahe kanthi mamerake keunggulane utawa keluwihane barang sing ditawarake, ya, supaya sapa wae sing ndeleng utawa ngrungokake kena pangaribawane utawa pengaruhi. Dadi supaya wong sing maca kuwi kena pengaruh, wong sing ngrungokno kuwi kena pengaruh. Lek wis kena pengaruh, tertarik, kepingin nuku, kepingin duweni. Nah, iku sing bener. Iku diarani pariwara. Pariwara utawa iklan, ya. Nah, ning kene bocah-bocah lek nawarake barang aja lali, ya. Keunggulane apa? Ben wong sing deleng, sing ngrungokake, sing maca iku bisa tertarik. Kaya kuwi sekolah ing SMP Al-Hidayah. Iku lek kowe ditakoni, iku jelas no, apa kowe kok milih SMP Al-Hidayah? Nah, jelas no. Yen SMP Al-Hidayah iku duweni tujuan kang apik, ya. Supaya bocah-bocah ngerti nomor siji bab agama, ya. Lek basa Jawa ya ngerti unggah-ungguh marang sapa wae. Nah, ning kene iki kudu kok jelas no. Aku seneng sekolah ing SMP Al-Hidayah iku sebabnya apa? Gak akeh dolanan. Lek wis mlebu kelas iku ora iso metu, ora iso bolos, kudu ning kono terus. Banjur lek wayahe salat ya kudu salat. Nah, lek wayahe istirahat, lek durung jajan durung iso jajan lek durung salat duhur. Metu kangelan sebabnya apa? Lek wis mlebu lawange dikunci. Ora kena pengaruh bocah sing saka jebo. Nah, ning jero iku diwurui bab-bab sing apik-apik. Nomor siji lek apa ya? Kowe tekan sekolahan salim, hormat bendera, mlebu kelas aja lali ngucapno salam, ketemu kancane ngucapno salam, ngomong sak ngomong kudu sing apik. Sebab SMP Al-Hidayah iku ngutamakno pendidikan akhlak bocah-bocah supaya akhlake kabeh apik. Nah, iku tujuan utamane, iku padha karo pariwara. Lek kowe diganti takoni kancamu ing jaba ya ngono, kok kowe kok milih SMP Al-Hidayah aja sampe muni timbang aku enggak sekolah, iku gak oleh. Berarti kowe sekolah enggak duwe tujuan, enggak duwe cita-cita. Lek duwe tujuan, duwe cita-cita ya unggulane iku sebutno. Termasuk didik kowe kabeh dadi wong sing kenek dipercaya, dadi wong sing amanah, dadi wong sing becik. Nah, iku SMP Al-Hidayah.
ning kene ana maneka warnane jenis iklan. Iklan iku macam-macam. Ana iklan sing dipasang ing panggonan tertentu. Ana iklan sing nawarake dagangan. Ana iklan sing apa mamerno produk panganan. Ana meneh iklan layanan masyarakat. Iklan sing ditulis ing media cetak. Iklan sing disiarake lumantar media elektronik, yaitu ing radio, ing televisi lan liyane. Dadi iku ya, nah kabeh iku mau iklan-iklan iku mau duweni tujuan supaya tujuane iku mung siji, supaya wong-wong tertarik, lek wis tertarik. Nah, produke payu. Ya, mulane iklane kudu iklan sing menarik. Ojo kata-katane dawa-dawa. Wong mocone kesuwen. Lek iso titik. Nanging mentes. Jelas. Wong sing maca tertarik. Banjur wong iku kepingin duweni barang sing diiklanake mau. Nah, iku ya. Dadi jelas ning kene. Ana meneh ya. Iklan sing dipasang ing panggonan tertentu. Nah, ning kene contone ya. Iklan sing dipasang ing panggonan tertentu contone. Kowe ing protelon prapatan ana umpama basa Jawa ning kono sugeng tindak. Nah, iku berarti ngucapno selamat jalan, selamat bepergian. Hati-hati di jalan. Jaga barangnya jangan sampai hilang. Nah, iku jenenge iklan sing dipasang ing panggonan-panggonan tertentu. Kayak saiki ngene iki ojo lali iklan iku apa? Ojo lali. Gawe masker sing bener. Ojo lali selalu cuci tangan. Ya. Ojo berkerumun. Jaga jarak lho, iku termasuk iklan sing dipasang ing panggonan tertentu. Cece ambek sing nawarake dagangan, ya. Lek sing nawarake dagangan biasane ning kono digambar. Lek dagangane mau rupa klambi ning kono gambare klambi. Ya, ning kono gambare klambi. Lek sing ditawarake iku celana ya gambare celana. Iku dagangan. Ya. Lek produk panganan. Produk panganan iku biasane nah bakso duro. Nah, seneng amula bakso. Nek kono muni bakso duro. Bakso mercon. Bakso granat. Nah, iku jenenge nawarno panganan. Ana meneh sing layanan masyarakat. Ya. Layanan masyarakat iku contone. Iku ana tulisan, ya. Yen kaline resik, ya. Uripe becik. Nah, yen kaline resik, uripe becik. Apa kok kaline kok resik? Ora ana wong buang sampah ing kali. Ora ana wong buang laran apa wae ing kali. Lek ora buang apa-apa ing kali, jelas ya. Uripe becik, uripe apik. Sebabe ngerteni yen buang apa-apa dikenjutno kali kuwi ngrugekno wong sing ning isor. Lek nyangsang banjur udan
Iku ya iso ndadekno banjir, iku yang ngrugekno masyarakat. Apa meneh nek buang larangan larahan ing kalen. Kalen iku dalane banyu sing cilik. Nah, iki engko lek nyumbat udan banjur banyune meluber marai banjir. Apa meneh lek ning genangan banyu banjur kok menehi sampah. Ning kono dirubung nyamuk. Waduh. Iku malah nekakno penyakit. Nah, mulane ya ning iklan layanan masyarakat iki ya ngajak masyarakat sing apik ya. Jagalah kebersihan. Sudahkah Anda sholat? Iku layanan masyarakat ya. Sudahkah Anda sholat? Iku biasane lek wis wektu-wektu zuhur panggone nang endi? Ning pintu gerbang mlebu ing masjid, musala, langgar ya, ngono kuwi. Ning tempat-tempat ibadah. Nek saiki ya kowe krungu adzan langsung sholat, masih ora maca umpama sudahkah Anda sholat? Iku mergo wis kulino kaya ing sekolahan lek waya adzan kabeh kegiatan mandek ya, banjur mari adzan kabeh padha ndonga doa sesudah adzan ya, banjur kowe kabeh diajak sholat duhur. Iku mergo wis kulino ning sekolahan masih ora dielingno sudahkah Anda sholat, wis atine greget langsung berangkat nang musala, berangkat nang masjid, berangkat nang tempat ibadah. Nah, jadi iklan layanan masyarakat ini iki kabeh sing ana hubungane karo masyarakat. Termasuk ning telon ana plan, ana plang. Plangi arah Panjen, arah Gadang, arah Malang. Nah, iku ya layanan masyarakat. Iklan sing ditulis ing media cetak. Akeh banget iku ing media cetak. Kowe perlu dhewe ya. Ning kono ora mung iklan-iklan panganan dagangan tok iku ya. Film-film, sinetron kabeh ning kono ya. Wis akeh banget. Nah, apa meneh sing disiarake lumantar media elektronik. Biasane nganggo apa iku pengeras suara ya. Pomo arep 17 Agustus ngene kuwi kan saiki sik PPKM ngono mlaku disiarake ya nganggo media elektronik. Halo halo masyarakat, karena sekarang masih PPKM dilarang mengadakan lomba-lomba dalam rangka 17 Agustus, jaga jarak, jangan membuat keramaian lah. Termasuk ngunung-ngunung kuwi ya, termasuk iku termasuk disiarake lumantar media elektronik, termasuk sindik radio, termasuk sindik TV. Nah, TV sering iku ya kabeh ngelingno ya, ayo dijaga kesehatane, dijaga kersiane supaya ada saka penyakit. Nah, ning kene ana struktur teks pariwara. Iku duweni telu bagian. Duweni telung unsur. Nomor siji judul, nomor loro isi penutup. Judul, isi penutup. Masih pariwara iku yang duweni judul. Ya, judule apa? Ya iku mau iklan produk panganan iku judule ya. Soto Lombok. Nah, soto apa ayam kampung. Nah, lan sak piturute. Nah, iki mau kabeh bab ya pariwara iku yen
dijelasake ning kene. Ya, dijelasake iku duweni ana sing diarani ukara lomba, ukara comboran, ya. Ukara lomba lan ukara comboran, ana ukara tanduk lan ukara tangga. Ya. Nah, ning kene yen ukara lomba lan ukara comboran yaiku ukara sing gagasane mung siji. Gagasane mung siji. Ya. Contone lek ning gene pariwara dikono ana tulisane kecap ABC nomor siji. Gak ono kecap nomor loro mana diiklanake ora ono. Wabe nomor siji. Kecap ABC nomor siji. Iku ukara lomba. Ya. Ukara sing gagasane mung siji. Gak tuwa-tuwa. Nah, tadi yen kowe gawe pariwara iku aja dawa-dawa. Didi gampang denger peni. Ya, terus basane aja basa sing angel dingerteni. Basane sing kira-kira kabeh wong iku maca langsung tertarik. Iku sing apik. Iku iklan sing sukses. Ya. Ngene ana. Ayam tulang lunak. Iku wong wis padha kabeh apa tertarik. Ayam tulang lunak berarti tulang iku wayahe lak ya keras. Iki kok malah lunak. Nyoba sih tak tuku. Nah, apa meneh rasane? Rasane enak, wong balik meneh. Mari ngono ana ya. Ayam nelongso, aduh saakene kok nelongso men. Ya apa sih nelongso iku tibake apa? Iwake titik. Ya. Sambele milih sakar. Milih sing pedes, sing gak pedes lan sapi turute sing nganggo kecap lan ora. Ana kabeh niku. Tapi yaiku apa kok diarani nelongso? Tibake cilik, mulane regane murah. Nah, ayam nelongso. Ayam geprak. Duh, ayam geprak. Nanti ayame sak durunge diwenehi sambel digeprak dhisik, banjur diwenehi sambel. Dadi enggak usah iklan ku dawa-dawa sing sampe kalimate wong maca iku megah. Dadi iklan sing cekak, awas, gampang di ngerteni. Kowe lek sak liyane iklan ya, kowe lek ngomong ambek kanca ya ngono. Nyampekno berita apa ae aja berbelit-belit ya. Ya cekak awas, titik gampang di ngerteni. Nah, ora kakean omong iki sing apik ya. Lani dadi bocah aja kakean omong, omong sak omong ditata. Ganggu basa-basa sing becik. Aja nganggo basa sing ora apik. Nah saiki kowe wis kelas 2 duweni adik. Kowe wis kelas 8 duweni adik kelas 7. Ya. Duweni adik kelas 7 lah. Kelas 7 iku kelas sing anyar sing isih tas wae metu saka sekolah dasar kelas 6 mlebu nang SMP yaiku malah diarani kelas 7. Lah kelas 7 ku adikmu. Nah kowe wis kelas 8 duwe adik kelas 7. Ya apa carane? Adike dicontoni sing apik. Aja sampe kowe malah dadi contoh sing ora apik. Mosok kelas dhuwure malah murui nyontoni enggak becik. Nah, ngono kuwi ora bener. Ayo adik-adik sing kelas 7 iku diwurui sing apik-apik. Engko lek wis sekolah mlebu diwurui berangkate isuk. Saka omah iku wis kabeh rapi ya. Kaya dasi barang dipakai saka omah. Aja ning sekolahan kayak dipasang mergo dikaro guru aja ya.
Nek ditopi ya topi sing bener. Nek jilbaban ya jilbaban sing rapi. Ya, iku jenenge nyontoni adike api. Banjur aja lali ketemu sapa wae ucapno salam, ya. Salam iku penting, ya. Donga, ya, donga. Nek kowe do, nek kowe ndongakno, kowe ya didongakno. Kowe muji assalamualaikum, kancamu jawab waalaikumsalam. Semoga kamu mendapatkan keselamatan, kancamu jawab. Semoga kamu juga mendapatkan keselamatan. Nah, tadi saling donga dinungo. Iki wong muslim kang becik, ya. Jok ketemu kancane, ya, tapi salam didisikno, ya. Ayo mulai saiki kowe kelas loro, kelas 8 nyontoni adik-adik kang bener kang apik, ya. Supaya adikmu ngerti lek kowe wis kelas loro iku ambek bapak ibu guru, ambek wong tua di ning omah dididik becik, dididik apik, ya. Iso dadi contoh adik-adik. Wis sakmene wae bab pelajaran pariwara saka Buhar, mudah-mudahan muga-muga kowe kabeh mengko yen ning Buhar diutus gawe pariwara, kowe ngerti karepe, ya, ngerti karepe orang nganggo bahasa sing berbelit-belit nanging cekak aos, gampang dingerteni wong tertarik, ya. Kok mesti ono sekali waktu Buhar mesti, ya, menai tugas kowe, ayo gawe yo pariwara, gawe yo iklan. Nah, gawe iklan, iklan apa sakarepmu, ya. Iso iklan sing macem-macem iso, ya. Promosi barang iso. Banjur apa panganan iso, pakaian iso sakarep, ya. Apa wae belajar mulai saiki gawe iklan sing apik. Sakmene wae pelajaran saka Buhar isu iki muga-muga bermanfaat kanggo kowe kabeh. Ayo diakhiri kanthi doa majelis, yaiku subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.